siji nomor absen 30. Nah, tadi aku pengen cerita ini. Cerita tentang wong-wong sing digaji ambek rakyat, tapi malah kerjane iki turu ae. Ora dhewe sih ya, biasanya wong lek kerja iku lak turune paling ya jam 10, jam 11 gini ya. Kualik kita bantu turune iki malah shift pagi. Turune tuh malah pas rapat kok, pas acara penting gitu. Aku iki ya bingung kadang iki ya. Lah iki jabatan apa? Membership kartu kasur premium ta? Batinku. Lah ya apa ya kerjane turu ae. Kadang iki ancene sing tanggung jawabe nang negara iki tambah kerjane turu ae. Gak lapo-lapo rapat ya turu ae. Sampai sing pegel iki rakyat to. Rakyat iki yo ngarep-ngarep sih ya berita api metu toko. Ya wong sing pakat dukur ngono. Tapi yo piye ya? Ya wis. Lanjut cerita ya. Menurut ceritanya iki ing sawijining negara sing jarene iku iku demokratis. Ono gedung sing mewah sing dadi simbol aspirasi rakyat. Gedung iki jan apik gede marmering glinding, AC-ne iki wis adem sampai ngerai merinding. Terus kursi-kursi ini tuh barang ya empuk kayak kasur nang hotel lho. Ya iku jenenge gedunge DPR. Saben dina kok rakyat itu ngarep-ngarep keputusan penting ku muncul kok gedung iku. Tapi ya dhewe kadang urip iki ya ora iso seapik caption Instagram. Sing muncul ya mung jadwale turune anggota-anggota DPR. Nang sawijining dina iku mangko ana rapat gede. Judule pencegahan lan transparansi anggaran. Wis judule wis serius banget kok. Rakyat itu wis sampai ndangak. Sopo ngerti ya ana keajaiban ana berita apik ngono. Dijadwalne iku jam 09.00 dijadwalno. Tapi ya ora dhewe mung jadwal kertas. Jam 09.30 lho. Ruangane isih sepi. Ora ono wong 15 anggotane lho kok kabeh. Kursi-kursi sing mewah sing empuk-empuk iku nang lho, malah ngenteni sing longgo. Petugas kebersihan iki sampai bolak-balik ya, Bang. Terus wong iki ngomong, "Aduh iki kapan sih tekone kok ketemu ora teko-teko ya?" Nang bisa wong iki gremeng ae ket mang petugas iki. Yo soalnya yo ket mangi lho ora teko-teko padahal dijadwal jam 9.00. Mari ngono jam 10 tet iki. Jam 10 tet kayak ana anggota DPR iki mlebu siji mlaku alon-alon ambek rodok sempoyongan ngono. Susu kaya wong tangi kawanan ngono. Wes singkat cerita mari ngono rapate dibuka. Ketua rapat lungguh terus nutup meja. Rapat pencegahan korupsi resmi dibuka. Tok. Adalah durung mari kalimate lho. Wis ana suara ngorok kok bangku mburi dhewe ngono. Dadakno anggota dewan ae lho. Wis turu kok. Wis merem posisi ini ki miring apik ngono. Kayak bayi bagongan. Ketua rapat iki mung iso nglirik ngono. Terus lanjut ngomong aneh. Topik
pisanan potensi kebocoran anggaran. Ngomongnya ngono. Terus mari ngono, anggota dewan BG bener-bener langsung angkat tangan semua. Pak, kita kudu tegas lawan korupsi. Wush, semua tenan pokoknya anggota dewan B ini. Tapi ya tidak ora bertahan lama, gak ono sak menit mau 10 detik kok. Sakwise ngomong kuwi langsung buka HP, buka HP ndek sapune ngene buka HP, dibuka, mencet aplikasi, buka marketplace, scroll barang. Wis apik tenan gue iki, lumayan diskon gawe bojoku, seneng pasti bojoku iki. Ngomong ngono ya bojone lah rakyate terus itu apa ya? Kayak itu apa-apa ngerapat ae orang ngomongno carane tambah ditinggal buka marketplace sih belanja kayak bojone. Terus hari ngono moro-moro iku ana anggota dewan cing moro-moro angkat tangan dulu. Gue ketua rapat ya seneng sih ya. Wush, alhamdulillah anak sing cek takok cek meneh. Cek pengen pengen diskusi. Ketuanya ya seneng sih. Seneng karena wis di kawan ngomong nggih monggo ngomongin nyilahno ben ngomong pendapatnya tau pengen takok ngono. Mikire ketuane yo. Dadakno pas wis monggo. Dadakno pas terus mari ngono dewan sini ngono. Pak Ketua, iki kapan coffee break? Lah dalah. Tambah nakokno coffee break. Ora pate durung mari ya. Kalau coffee break dadakno. Terus ruangan niku langsung meneng gak ono bicara wis meneng kabeh. Lah dalah lho, akeh sing nganggo setuju lho coffee break dadakno. Iki ya apa terusan? Wong rapate durung tutup, durung bahas sing liyan-liyan lho coffee break lho. Yo iki ku topike jane dadine korupsi nomor 2. Ngopi sik lho, nomor 1 ngopi sik lho, ngono. Ketua rapat ya wis mulus dodo isane ya. Wis katil ya apa ya semari ini ya wis dikekno coffee break ya. Wes mari ngono singkat cerita ya. Presentasi ini wis mari. Coffee break wis mari terus lanjut presentasi wis rundingan sembarang kali wis. Terus mari ngono kan wis mari ya. Mari ngono ketua akhir iku takon. Ana sing takon bek-bekne ya ora sing kurang paham utawa pengen kayak pendapat liyane ya kayak antisipasi tabu sapa iku. Dadakno rono sing angkat tangan belas ya sak ruangan ngono. Dudu mergo mudhun to wis paham ngerti lan kate nglakoni sing wis diomongno ora. Tapi separuh ruangan ya lho, ora ono sing ngerti lek presentasi ini wis mari. Moro-moro ujug-ujug iki wis mari ngono ya presentasine moro-moro wis tutup ngono. Wis moro-moro. Nah, anggota-anggota niki perhatekne iku pas presentasi ini wis mari. Dadi yo ora perhatekno siapa sing dibicarakan apa sing didiskusiin iku ora ngerti ya. Terus mari ngono ketua rapat ngringkes. Wis yo, awak dhewe sepakat pencegahan korupsi kudu diperkuat. Kabeh iki langsung ambu kabeh. Kaya arek latihan baris lho. Terus maro-maro ana sing bisik-bisik kok. Kowe emang artine opo yo? Ya piora wong ket mang ora ngrungokno ya. Kalau ahli keuangan ini mau menang ae. Wong mikir. Kalau wong mikir iki pindah profesi jadi petani lombok ketok itu enak iki.
Wes mari ngono rapate iki wis ditutup, wis mari wis. Bubar. Wis ditutup. Nah, sadurunge mulih kabeh iki ya rutinitas lah. Foto-foto sik ya, foto-foto gawe kenang-kenangan, gawe pamer gitu. Foto-foto sik kabeh anggota DPF foto bareng jejer-jejer atur posisi sing apik ngono ya. Fotone wis gayane wis suwenyu ngono pol-polan sumruingah semuangat. Gayane iki wis koyo pahlawan nasional lah ya wis. Semari ngono wis diposting nang sosmed terus captionnya rapat penting berjalan lancar demi rakyat kami selalu bekerja keras. Captionnya ora podo karo kenyataane. Ya apa kenyataane ya wis ngorok pura turu gak ngurukno presentasi ya. Ya kerja keras apane ya? Terus rakyat sing ndelok postingane iku wis gremeng sampean ya. Kerja bagian ndi sih Mas? Belanja online. Apa ngenteni coffee break? Apa turu tak iki? Gremeng wis pokoke rakyat-rakyat sing ndelaki ndelaki foto ambek caption nih wis gregeten ya. Soale ya gak padha ambek kenyataane. Ayo ya wis ngono ya rek. Urip iki ya urip sinang gedhe mewah iki ya. Ngonoku. Rapat anti korupsi ya iso ae mlaku. Tapi sing paling aktif ya seorang rakyat tok. Terus lek misal kursi ini ki ditambah empukno, ditambah nyaman empukno. Snacknya tetep gratis. Rapate ku yo itu bayaran, itu honor. Rapat berikutnya ya kemungkinan ya bakal tetep ono iringan suara ngorok. Hasilnya